Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saderengipun matur dumateng panjenengan sedaya ingkang sepindah sumangga kula sesarengan panjenengan sami ngunjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah ingkang Maha Asih ingkang sampun paring kenikmatan ingkang lumintu ingkang kathah dumateng panjenengan dalah kula katitik ing siang menika kula panjenengan saged makempal wonten dalem ing mriki wonten pahargyan ing mriki kanthi rahayu wilujeng. Bapak Waryanto ingkang kula hormati, sulih sariranipun Bapak Bejo dalah swargi Ibu Murtofiah ingkang kula hormati. Kula duta sarayanipun Bapak Eko Hartoto dalah swargi Ibu Dwi Yuni Astuti kepareng matur ingkang sepindah Ibu ngaturaken panuwun ingkang lebet amargi ing dinten menika kala wau sampun kalampahan ijab kabul putranipun inggih ingkang asesilih Yasindo Wirakusuma ingkang sampun kaijab kabulaken kaliyan Roro Risma Kurniawati putrinipun Bapak Bejo dalah swargi Ibu Murtofiah kanthi lancar rancak tinebihna ing sambi kala ingkang menika matur nuwun sanget. Salajengipun kula kautus sowan ing mriki inggih menika kepareng matur ingkang sepindah Bapak Eko Hartoto sekalian Ibu hangaturaken salam taklim dumateng pisan Ibu Bapak Murti Evaah dalah Bapak Bejo kanthi salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun ingkang wigatinipun kula kepareng matur inggih menika anglarapaken putra kakungipun ingkang kalawa sampun kaijabaken menika dumateng keluarga ing mriki sumangga mangke saged kapahargyaken wonten ing siang menika miturut agami tata cara ing dukuh mriki. Salajengipun
Bapak Eko Hartoto adalah ibu ugi titip angsul-angsul menapa ingkang kedah kula aturaken dumateng pisan ing mriki. Inggih menika ageman sanggan ugi uba rampe sanesipun ingkang miturut adat sanesipun ugi kagem ibu besan bapak besan ing mriki. Sumangga mangke saged katampi ing kanthi renaning penggalih, mugi saged kagem urun-urun pahargyan ing mriki. Bapak Waryanto ingkang kinurmatan, kula ugi nderek memuji mugi-mugi sak sampunipun putra penganten kekalih menika kaijabaken kala-kala wau sageta mangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk momongan. Salajengipun kula sak pangumyong menawi mangke adicara menika sampun paripurna, kula nyuwun pamit sowan, kula nyuwun pangapunten ngrepoti, nyuwun donga pangestu mugi-mugi mangke kula sak panguyung sageta wangsul wonten griya suwan-suwan kanthi rahayu wilujeng. Mugi keluarga ing mriki semantena ugi pungkasanipun atur kula kathah matur kathah lepatipun mila kula nyuwun agenging samudra pangaksami. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, nyuwun pangapunten. Akhirus salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.